Thumma salatu ala al-mukhtari fil qidami Maulaya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi amin tadhakuri jiranim bidhi salami majajtada manjara mimok latim bidami amhabatir rihu min tilqa ikadimatin wa awmadhal barku fi dhalma'i min idami amhabatir rihu min tilqa ikadimatin wa awmadhal barku fi dhalma'i min idami fama li'ainayka in qultak fufahamata wa ma liqalbika in qultas taufiq yahimi maula ya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwa limuqtahami ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram.
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa 'alda 'alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma iftiqaru kulli ma siwahu, yaiku anapun utawi butuhe sekabehane suwiji-wiji siwahu kang saliyane Allah, butuh ilaihi maring Gusti Allah, iku fahuwa utawi iftiqaru kulli ma siwahu iku yujibu netepaken apa iftiqar lahu kedue Allah Ta'ala al hayata ing sifat hayat wa umumal kudrati lan umume kudrah wal iradati lan iradah wal ilmi lan ilmu. Idh lawin tafakrana lamun sepi apa syai'un suwiji-wiji min hadhihi saking kang tetep saking iki hayat, kudrat, iradat lan ilmu, lama amkana mongko yektine ora mungkin. Lama amkana mongko yektine ora mungkin apa ayu jada yen to ditemu apa syai'un suwiji-wiji minal hawadisi saking pira-pira makhluk. Fala yaftakiru mongko ora butuh ilaihi maring Allah apa syai'un suwiji-wiji, apa syai'un suwiji-wiji. Kaifa halih kaya apa wa huwa halih utawi Allah iku alladzi dzat yaftakiru kang butuh ilaihi maring Allah apa kullu ma sekabehane perkara siwahu kang saliyane Allah. Hadza utawi iki iku suru'un tumandang minhu saking musannaf fi dzikri ma ing dalem nutur perkara yang dari kang dadi pertelo apa ma kang dadi metu apa ma tahtal makna ing dalem ngisore makna. Asani kang kaping pindho alladzi yadmanu kang mengkuhu ing sani apa maknal uluhiyati maknane sifat pangeran.
Apa makna uluhiyati? Maknane sifat pangeran. Wala khafa'a lan ora ana samar iku maujud. Wala khafa'a lan ora ana samar iku maujud. Anna wujubal iftiqari sak temene wajibe butuh ilaihi maring Allah. Iku yastalzimu amrih netepaken apa iftikar kudratahu ing kudrate Allah. Kudrate Allah ala ijadi syai'i ing atase mujudaken suwiji-wiji. Al muftaqiri kang butuh fihi ing dalem ijad. Fihi ing dalem ijad ilaihi maring Allah. Wa dzalika utai mengkono istilzamu kudratihi iku yastalzimu amrih netepaken apa dzalik wujuba ittisafihi ing wajibe persifatane Allah bil kudrati kelawan kudrat wal iradati lan iradah wal ilmi lan ilmu al amati kang umum utawa kang ratani li jami'i ma maring li jami'i muta'allaqiha maring sekabehane hubungane kudrah lima krana alasan arafta kang wis weruh sira fima ing dalem pembahasan sabako kang dhisik apa mah min wujubi tawakkufi ta'siril kudrati sanggeng wajibe kandeke oleh nglabeti kudrah alal iradati ing atase iradah wal ilmi lan ilmu wa yastalzimu lan amrih netepaken apa dzalik aidan halih malih kaya dene istilzam wujuba ittisafihi ta'ala ing wajibe persifatane Allah Ta'ala persifatan bil hayati kelawan sifat hayat li wujubi tawakkufi wujudi tilka sifati krana tetepe kandeke wujude mengkono-mengkono sifat ala sifatil hayati ing atase sifat hayat. Adapun butuhnya Allah, butuhnya segala sesuatu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala menetapkan sifat hayatnya Allah, qudrat, iradat, dan ilmu. Sebab andaikan salah satu dari beberapa sifat ini tidak ada, maka tidak mungkin ada sesuatu dari makhluk ini. Tidak ada dari makhluk ini yang bisa wujud. Sehingga tidak ada satu pun yang butuh kepada Allah. Bagaimana hal itu bisa dibenarkan sementara Allah adalah zat yang segala sesuatu selainnya membutuhkan Allah. Ini merupakan awal kitab asal. Imam Sanusi menyebutkan akidah-akidah yang masuk dalam makna yang kedua yang terkandung dalam makna al-uluhiyah. Jadi yang namanya Tuhan itu adalah
zat di mana segala sesuatu membutuhkannya, dan tanpa zat itu tidak mungkin segala sesuatu menjadi wujud. Nah, dari sini tidak diragukan lagi bahwa sesungguhnya tetapnya kebutuhan atau tetapnya butuh terhadap Allah menetapkan sifat kudrat dalam kudratnya Allah Ta'ala dalam menciptakan sesuatu yang wujudnya membutuhkan Allah. Berarti kalau ada sesuatu itu ada yang menciptakan, yaitu Pangeran, Tuhan. Di mana Tuhan itu menciptakan pasti punya kemampuan. Ini namanya istilzami kudratihi ta'ala. Nah, tetapnya kudratnya Allah itu memastikan kebersifatan Allah dengan kudrah, iradah, dan ilmu yang menyeluruh pada seluruh muta'aleknya. Karena alasan yang telah kita ketahui dulu dalam pembahasan wahdah hayat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, dalam penjelasannya yang telah diketahui itu, yaitu kepastian tergantungnya pengaruh sifat kudrat terhadap sifat iradah, tergantungnya sifat iradah terhadap sifat ilmu. Hal ini juga memastikan wajibnya kebersifatan Allah dengan sifat hayat, karena tidak mungkin ada kudrah, ada iradah sekaligus ilmu kalau zatnya tidak hidup. Wa yujibu lan netep wa yujibu lan netepaken wa yukhadu ya wa yujibu lan netepaken apa iftikar lahu kedue Allah aidon halih malih al-wahdaniyata ing sifat wahdaniyat idlau kana krana lamun ana iku ma'ahu sartane Allah apa sanin pangeran kang kaping pindho fil uluhiyati ing dalem dadi sifat pangeran lam aftaqara mong yektine ora butuh ilaihi maring Allah apa syai'un suwiji-wiji liluzumi ajzihima krana tetepe apese Allah lan sanin hina idin ing dalem nalikane iki kana ma'ahu sanin kaifa halih kaya apa wa huwa halih utawi Allah iku alladzi zat yaftaqiru kang butuh ilaihi maring alladzi apa kullu ma sakabehane perkara siwahu kang saliyane Allah. Butuhnya segala sesuatu kepada Allah itu juga menetapkan sifat wahdaniyat Allah. Sebab andaikan ada Tuhan selain Allah, maka tidak ada yang akan butuh kepada Allah. Kenapa tidak butuh kepada Allah? Karena dalam kondisi seperti itu, Allah dan Tuhan yang kedua itu pastilah memiliki kelemahan. Nah, bagaimana hal ini bisa dibenarkan sementara Allah adalah zat yang segala sesuatu selainnya butuh kepada Allah. Misalnya ana Tuhan menjadi dua. Sing sitok rada nggapleki, sing sitok rada apian mbek awakmu. Ya wis aku ora nyembah awakmu ra patheken, aku nang rono ae. Engko lek purik mbek kono, ya wis aku tak balik ning kene. Aku menjadi satu kelemahan Tuhan. Tuhan mosok memiliki kelemahan. Nah, ini tentu tidak dapat dibenarkan oleh akal yang sehat. Wa yukhadu lan dan dialap. Minhu saking iftikar
Qad taqaddama teman-teman dhisik laka kedue sira fi burhanil wahdaniyati ing dalem dalile sifat wahdaniyat apa ana wujudada ilahin sak temene onone pangeran sanen kang kaping pindho lahu kedue Allah iku yastalzimu amrih netepaken apa wujudu ilahin sanen ajzahuma ing apese Allah lan sanen ma'an halih bareng ittafaqa kang cocok karone awikhtalafa utawa sulaya karone bisa jadi keduanya itu rukun bisa jadi ya tempur wal ajizu utawi kang apes iku layu jitu ora bisa mujudaken sapa ajis syai'an ing suwiji-wiji fala yaftakiru mongko ora butuh ilaihi maring Allah apa syai'un suwiji-wiji wa yu'khadu lanti alab. Kalau orang sudah memahami makna ini ya, makna apa? Makna wahdaniyat, kemandirian Allah. Itu berarti kita juga mengakui bahwa selain Allah itu tidak punya wahdaniyat. Tidak punya wahdaniyat sehingga pasti memiliki kelemahan yang sama dengan yang lainnya. Kalau kita sadari bahwa sesama manusia misalnya sama-sama memiliki kelemahan, lalu apa gunanya kita kemudian curhat, kita sambat, kita apa maneh? Cerita ning gone wong cah aku kakean utang ngene-ngene. Terus sing mbok critani iku ternyata ya padha duwe utange. Oh ya aku ya padha ae kok. Ya kan gak ono manfaate kan. Utawa sampean cah aku sumpek aku. Tagih hutang alon ngidul ngetan ngulon iki rung beres iki rung beres. Aku ya padha ae cak. Luwih ruwet aku timbang sampean. Lha terus apa faedahe? Ndak ada. Lah orang yang lemah atau yang lemah itu tidak pernah mampu menciptakan sesuatu atau mewujudkan sesuatu. Ndak akan pernah. Wa yu'khadhu lan di'alab minu saking iftikar aidan halih malih apa khudusul alami. Khudusul alami anyare alam bi asrihi kelawan sekabehane alam. Bi asrihi kelawan sekabehane alam. Idlau kana krana lamun ana apa sayun suwiji-wiji minhu kang tetep saking alam iku qadiman qadim lakana mongko yektine ana apa dalika sayu mengkono suwiji-wiji iku mustaghnian kang ora butuh anhu saking Allah. Dari situ dapat dipahami bahwa barunya alam atau terciptanya alam, terwujudnya alam, andai kata itu adalah qadim, maka segala sesuatu di alam ini tidak akan pernah membutuhkan Allah. Karena qadim. Tetapi kenyataannya kaifa halih kaya apa? Wa huwa halih utawi Allah iku alladzi dzat yajibu kang wajib. Apa yaftakiru wajib di sini itu tetap mau ndak mau harus mesti iku wajib. Apa yaftakiru yen to butuh ilahi maring Allah apa kullu ma sekabehane perkara siwahu kang saliyane Allah. Kenyataannya tidak demikian, semuanya butuh Allah. Kalau semuanya butuh Allah, itu satu petunjuk bahwa alam itu baru, tidak qadim. Tidak qadim. Ono perdebatan. Perdebatannya apa? Tentang penafsiran Ar-Rahman alal arsy istawa. Allah bersemayam di atas aras. Sudah, kita misalnya ndak usah berdebat tentang piye lungguhe dan lain sebagainya. Tapi pertanyaannya
perdebatannya adalah, loh, kalau Allah bersemayam di atas aras, lalu kemudian kapan? Aras itu apakah qadim atau hadis? Kalau hadis, kalau qadim, nah, itu beberapa pertanyaan muncul. Ya aku saiki takon, padha mbek sampean lungguh ning gone karpet. Padahal sing gawe karpet iku sampean dhewe misalnya. Dhisik endi karpete ambek sing sampean sing lungguh ambek karpete sing mbok lungguhi? Ya tentu dhisik sing lungguh. Dhisik sing lungguh. Pertanyaan lanjutane, kenapa dadak lungguh ning karpet? Karena berarti sing lungguh iku butuh karpet. Apa Allah butuh aras? Nah, ini adalah pikiran-pikiran nakal tapi gak apa-apa dipikir. Wong mikir ku salah. Iku ganjaran siji, bener ganjaran loro. Dadi aja wedi pikiranmu nakal iku aja wedi. Lek ana arek kok pikirane nakal iki gak masalah. Iku nggarakno dhewe cerdas. Barangkali ada sesuatu yang tidak pernah kita pikir tapi mbek arek iku dipikir. Tapi lek nakal secara perbuatan lah iku siji maneh, takzir. Ditakzir. Lek pikiran nakal gak usah mbok takzir. Wong pikiran sing apik. Wis ya, itu tentang qadim dan hadisnya alam. Di alam itu hadis, pasti hadis. Karena tidak satu pun di alam ini yang tidak membutuhkan Allah. Qad arafta, teman-teman ngerti sira, bil burhani kelawan dalil, fima ing dalam pembahasan sabaka kang dhisik apa mah. Anama sak temene perkara sabata kang tetep. Apa kidamuhu kidame mah. Istahala mongko mustahil apa adamuhu ora ana mah. Falau kana lamun ana apa syai'un suwi-wiji minal alami kang tetep saking alam iku qadiman qadim. Lakana mongko yektine ana apa zalika syai'u mengkono-mengkono suwi-wiji. Iku wajibal wujudi kang wajib wujute. Layak balu kang ora nrimo apa syai' al adama ing ora ana. Aslan kelawan babar pisan. Sabikon halih disii. Walalahikon lan nyusuli. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa zalika syai'. Ana iku layak baluran rimo apa zalik. Ora nrimo ila mukhassisin maring al adama ing ora ana. Lam yaftakiru mongko ora butuh sop apa syai'. Ila mukhassisin maring kang dadekaken. Wa kaifa halih kaya apa. Wa kullu mautawi sekabehane perkara siwahu kang saliyane Allah taala iku muftakirun kang butuh ilaihi maring Allah. Qayatal iftikari kelawan katoke butuh. Ibtidaan ing dalem kawitane wa dawaman lan ing dalem salawase. Fa wajaba mongko wajib apa idan ing dalem nalikane mengkono-mengkono kullu ma siwahu muftakirun ilaihi apa sing tetep al hudusu anyar likulli ma kedue saben-saben perkara siwahu kang saliyane Allah siwahu kang saliyane Allah wa yu'khadhu lan ti'alab menu saking iftikaru kulli syai'in apa an la taksira an sak temene kelakuan iku la taksira ora ana labet iku maujud ora ana labet li syai'in kedue swiji-wiji minal kainati kang tetep saking pira-pira makhluk fi asarima ing dalem endi-endine labet wa illa lamuna ora la taksira li syai'in wa illa lamun ora la taksira fi syai'in
lazima mongko tetep apa ayastagniya yen to semuke apa dalikal asaru mengkono labet an maulana jalla wa azza saking sekabehane saking Allah subhanahu wa ta'ala. Karena makhluk itu sudah pasti baru, dari situ dapat dipahami bahwa tidak ada satupun pengaruh dari makhluk ini terhadap apapun bentuk pengaruhnya. Andai kata makhluk itu bisa mempengaruhi sesuatu, maka tidak ada satupun makhluk yang membutuhkan Allah. Jadi umpama menungso iku iso ndadekno apa sing dikarepno, maka tidak ada satupun manusia yang butuh Allah. Gampangane apa? Aku iso karepku dhewe wong terserah aku. Aku arep nggawe surga-surgaku dhewe, neraka-nerakaku dhewe, seneng-senengku dhewe, susah-susahku dhewe. Tetapi kenyataannya tidak demikian. Iki kenapa sih Pak kok di bulan baleni Mbak Imam Sanusi ket mulai halaman 100 sampai entek kok bulan baleni. Krana dhewe ku angel nrimone lek dikandakno makhluk iku gak duweni kemampuan mempengaruhi sesuatu. Tak gawekno contoh supaya kena digawe pendekatan. Padha mbek aku muni ngene, tidak ada satupun lampu yang bisa lepas dari aliran listriknya. Artinya tidak ada satupun lampu yang mampu memancarkan sinarnya sendiri, tidak ada. Tanpa listrik tidak ada. Itu sama, tidak ada satupun makhluk di dunia ini yang bisa lepas dari butuhnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa kok selalu butuh pada Allah? Karena tidak ada satupun makhluk yang memiliki kemampuan untuk memberi pengaruh kepada yang lain. Di misalnya sampean kepengin wareg, iku sampean ra iso ndadekno waregmu dhewe. Sampean pengen sugih, nyambut gawe mu gak iso ndadekne awakmu sugih. Sampean ngombe obat bendino, olahraga bendino, ora iso ndadekno kepinginanmu sehat, gak iso. Dan oleh karena itulah kemudian kita dikatakan tidak pernah bisa lepas dari Allah subhanahu wa ta'ala. Podo ambek lampu sing gak pernah iso lepas dari listriknya. Ya masih gak persis ngono ya. Pokoknya ngono kuwi gambarane ngono. Padha ambek tau ditakoni, "Pak, jarene ning swarga iku akeh widodari ra kitung. Wong ibadah ini balesane ngene ana widodarine. Bayangno jarene ning swarga iku omah panggung pitung lantai, pitung tingkat. Satu tingkat ada 70 kamar, satu kamar ada 70 amben, satu amben ada 70 bantal, satu bantal ada 70 widodari. Kowe mbayangno piye carane ngumpuli? Iku bojomu kabeh. Apa ya sanggup Pak bendina ping pira? Lelek widodarine 500.000. Terus dibagi seminggu piye lek gilir. Kowe mbayangnone terlalu kuno, ya sing rada modern titik ta. Modern titik ku piye? Lampu satu gedung itu ada 1000 lampu misalnya. Tidak harus sekakele 5.000 gak kudu. Sekakel siji lampune 1000, mekan kabeh ta gak? Ya mekan kabeh ngono kok gak patek cerdas lho. Dadi mbok cetek pisan tok, kabeh wis apa? Ngrasakno kumpulane. Dadi awakmu cetek pisan tok iku kabeh wis. Momo ning donya ngono bojone papat, dhek nyetek sitok tok, jret papat wis kegilir kabeh. Iku ngono. Dadi dan itu ndak akan pernah sama. Contoh koyok ngono kuwi gak mungkin padha wong mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbil basar. Tapi setidaknya kita
Lah bayangane dhewe kan apa berdasarkan apa sing kita lihat. Kita lihat kan lek ana bojo wedok ayu-ayu terus nafsu. Iku saiki lek besok apa ya tentu nafsu, gurung karuan. Ya mesti nafsu ae, Pak. Ya apa roh awakmu, apa wis tau ning surga. Iku lak padha sampean ngomong tentang wedok ayu, ambek arek cilik sing umure 4-5 tahun. Ya ora mudeng ndek senengane duduk ngono. Dadi dhewe lek ning donya senengane wedok ayu-ayu. Iku gurung karuan dhewe besok ning swarga seneng wedok-wedok. Iku bayangane awake dhewe. Ana nek sing kena dicontokno. Dadi ning surga ku gak kaya bayanganmu sing saiki. Enak widodarine ayu-ayu ngene mene tak planning sedina ping pira. Wis tak tuwuk-tuwukno. Gurung karuan ngono. Contone ngene contone. Supaya iso digawe pendekatan. Bayangane wong lesu ambek bayangane wong fana iku bedane adoh. Misale ngene, enek acara resepsi kemanten ning Gedung Juang. Gedung Juang ana sing mantenan. Nah, sing manten lanang ya manten wedok. Sampeyan diundang, undangane VIP. Mlebu ruangan sing ning kono ku tanpa batas. Panganane gak ketung. Mulai kambing sate, kambing gule, kambing guling, kambing tawaf, kambing wis macem-macem lah misale. Mulai ayam keprek, mulai ayam, walah mbuh ayame rena 17 masakane. Wis gak ketung. Wis gak ketung. Es macem-macem, es oyen, es tape, es wis mbuh. Akeh tenan panganan. Nduk kono ana wedok-wedok ayu-ayu pramusaji. Ayu-ayu. Sampeyan ketika masuk di ruangan itu, pasti sampean akan sing mbok pikirno mari ngene mangan apa? Ngombene apa enake? Tak jajal iki, jajal kowabe mbok jajal. Keri-keri kuareken glegeken, ngantuk. Iku pol-polanmu nek kono tok. Panganan iku tok meh mbok pikir. Seje ambek pikirane manten. Manten lanang mbek manten wedok pikirane blas gak mikir panganan. Senajan nek ngarepe ana panganan. Dadi lek awakmu seneng ambek sate, ambek gule, ambek macem-macem iku mau. Manten itu ditawak-tawakno lho, monggo Mbak mangan dhisik, guys. Aku wis gak lesu blas, padahal romangan ketesuk iku. Mergo apa? Dheke jejer ambek bojone. Iku ning surga ya ngono. Kelase awake dhewe iku kelase panganan iku lho. Kelase widodari sing ayu-ayu, penake milih sing piye iki, milih piye. Panganane apa ae, buah apa ae sing enak dipangan. Lelek wali-waline Gusti Allah, nabi-nabine Allah, rasule Allah, iku wis anteng. Pikirane anteng, atine ayem, madhep ambek pangerane. Ya kaya manten iku mau. Di 11 ora kepikiran kok widodari panganan di surga wis ora ketok blas. Senajan ning ngarepe ana panganan. Iku kanggo mbayangno bahwa di surga itu tidak mesti wong iku kepikiran mung kono-konoan tok kuwi. Dalam wong ning donya iku kena didelok derajate ning swarga iku kena didelok. Insyaallah kabeh yo mlebu swarga, pokok iman. Insyaallah. Tapi derajate iku mbuh ning emper, mbuh ning taman pinggire kono, mbuh ning pinggir kaline karo. Iku sesuai dengan apa yang dia dilakukan di dunia. Nek donya kok uripe ku apa jenenge? Orientasinya hanya makanan. Dadi urip iku gur butuh golek panganan. Melek matane mari salat subuh ya terus apa? Golek kerja nyambut gawe. Mulih-mulih wis sore pegel bengit mangan terus turu.
Engko tangi melek neh ya ngono, golek mangan, kesel mangan turu maneh. Sampai mate uripe mung gayane kaya ngono tok. Besok ning swarga ya kira-kira sing didep ya panganan tok. Cak kok mangan terus gak duwe wareg. Ya ancene ning surga gak ana wareg kok. Ora enek acara nelek gak enek. Nek dijedinge Mas, gak enek wong nelek gak enek. Wong nguyuh ya gak ana. Niki ning swarga. Ya ana wong sing ora patek mangan, kala-kala mangan, kala-kala ora. Iku kena didelok ning donya. Yesus kala-kala ngaji, kala-kala ibadah. Iki kala wayahe nyambut gawe. Ngono kuwi besok ya ning gone swarga ya ora kok mangan terus ya ora. Lah enek wong ning gone donya iku sing ibadah iku menjadi prioritas utama. Uripe iku sampai dolene gak sempet. Sampai dolene gak sempet ibadah terus iku besok antenge ning swarga kapane eling ning pangerane ngono. Isangel lah barang ora tau roh kok cerita kan ya ora kecuali yang diriwayatkan. Sak pol-polane awakmu bayangno ya tetep ora iso. Balik nenggone pembahasan, tidak satu pun makhluk yang mempengaruhi atau mampu menciptakan pengaruh terhadap yang lain. Ini di halaman 41, masa bako itu 41 sampai 45. Terus 69 sampai 75. Ora usah mbok catet ya ora apa-apa, catet ya apik. Ngono, aku tak apalno, Pak. Ya, ora apa-apa, luwih apik. Aku duwe kanca jenenge sapa? Hakim. Iku lek ning gone sekolah gak tau maknani ra tau. Nyatet ya ra tau. Engko lek mulai sekolahku mampir warung, tenger-tengere suwe. Sak suwene ngopi ku ora kena dijak omong, wis tenger-tenger tok. Ngono, ternyata apa tenger-tengere iku mau ngeling-eling apa sing disampaikno nduk kelas mau. Nduk kelas mau gurune ngomong apa. Iku di apa? Dieling-eling tenan. Engko lek wis mari eling, dhek terus nulis ning bukune. Ngono. Tapi ancen cerdas tenan areke. Areke cerdas tenan, gak kaya model awakmu. Takoni paham le, mboten paham, dereng pisan maneh paham, malah bingung. Sembuh siji maneh lek kuwi. Ono ndi ki mau apa kullu ma huwa halih utawi Allah. Alladzi rupane zat iku yaftakiru kang butuh ilahi maring alladzi sapa kullu masiwahu sekabehane perkara siwahu kang saliyane Allah. Siwahu kang saliyane Allah umuman kelawan umum ala kulli halin lan ing atase saben-saben tingkah. Ing atase saben-saben tingkah. Wa hadza utawi iki akhdu iku ing qadar talamun kuwasa sira anna syai'an sak temene suwi-wiji minal kainati kang tetep saking pira-pira makhluk. Kang tetep saking pira-pira makhluk iku yu asiru. Iku yu asiru nglabeti apa syai' bitabihi kelawan wateke syai'. Wa amma ing qadarta anapun kok wa amma gitu ya. Wa amma ing qadarta anapun utawi lamun kuwasa sirahu ing syai' mu'athiran halih kang labeti bi kuwatin mu'athiran ingkang labeti bi kuwatin
kelawan kekuatan ja'ala kang dadekaken ha ing kuwah sapa Allah taala fihi ing dalem syek kama yazamu kaya oleh nyono kama kaya perkara yazamu kang nyono hu ing mah sapa kasirun wong akeh minal jahalati sakang tetep saking wong kang bodoh. Fadzalika utai mengkono ing qadarta anna syai'an ila akhirih iku muhalun muhal. Aidan halih malih li'annahu krana sak temene kelakuan iku yasiru dadi khina idin ing dalem nalikane iki mu'assiran bi quwwatin ja'alaha Allahu ta'ala sapa maulana Allah iku muftakiran kang butuh fi ijadi ba'dil afali ing dalem mujudaken sebagiane penggawean ila wasitatin maring lantaran. Kalau kamu pemahamannya bahwa sesuatu itu berpengaruh karena ada kekuatan yang diciptakan Allah untuk sesuatu itu, maka berarti itu adalah Allah membutuhkan sesuatu dalam menciptakan perbuatan. Misalnya koyok biyen ning halaman 41 wis tak terangno. Halaman 69 ya tak terangno. Eko umpamane ana keris. Saman meyakini bahwa keris iki gak ana apa-apane sakjane. Ora iso membunuh ya juga tidak bisa terbang, tidak bisa apa-apa. Tapi karena ada kekuatan khodam yang dimasukkan kepada keris itu atau kekuatan yang diletakkan Allah pada keris itu, maka menjadi memiliki kekuatan. Berarti Allah ndadekno iku mau butuh kekuatan, butuh lantaran. Allah ndadekno wareg butuh sego. Karena lantarane wareg mergo sego. Itu tentu tidak menjadi benar keyakinan itu. Ono sugih krana nyambut gawe, berarti Allah gawe sugih butuh lantaran nyambut. Ono pinter krana ono belajar, berarti Allah ndadekno pinter butuh lantaran belajar. Dan itu keyakinan kebanyakan umumnya manusia. Hadza minal jahalati. Ini adalah satu kebodohan yang kompleks. Wis murakab iku kompleks ngono lah. Wis sak nemen-nemene goblok. Iku muhalun muhal, hal yang tidak mungkin. Dzalika utai mengkono mu'asiron biquatin ja'alaha. Iku batilun batil. Dema krana alasan arafta kang weruh sira qablu ing dalem sadurunge iki min wujub istighnaihi ta'ala kang tetep saking utawa nyatane semugi Allah taala angkul lima saking sekabehane perkara siwahu kang saliyane Allah. Dadi kadang aku ku ana wong ceramah powede tapi salah. Muni ngene, sampean ndonga bendina ning Gusti Allah ora nyambut gawe percuma. Lha apa Gusti Allah mbok jaluki sugih kudu nyambut gawe? Ya ora kan? Ketoke bener, sampean ndonga bendina tapi ra gelem nyambut gawe kok pengen sugih percuma. Berarti dhek meyakini bahwa untuk sugih kudu nyambut gawe ngono ta? Makanya kadang-kadang lek ngomong dipikir dhisik. Iki omongan sing bener ta omongan sing keliru. Luweh-luweh lek mbok sampekno ning ngarepe wong akeh. Dadi koyok-koyok bener tapi nyatane apa? Dhek ngomonge karepe sing dikarepno ngene lho. Ya ndonga ya nyambut gawe ya. Ikhtiar dohir ya ikhtiar batin. Bener karepe bener tapi ngomongnya iku ngene.
Sampean percuma ndonga njaluk sugih tapi gak gelem nyambut gawe. Kok endi dalane? Berarti Allah gawe sugihmu iki butuh dalan. Butuh wasithah. Secara akidah itu kesalahan fatal. Koyok-koyok Gusti Allah iku gak duwe istighna'il mutlak, gak duwe sifat qiyamuhu binafsi. Allah independen, aja koyok sing mbok pikir ning utekmu aja. Walah awakmu kakean dosa ndonga gak mandi, iku pikiranmu. Lah pikirane apa? Gusti Allah apa koyok pikiranmu? Ya tentu tidak. Tentu tidak. Wis tau tak critakno ning gone sampean, ana wong dosane masyaallah akeh tenan, dosa. Tapi dheweke dengan dosa sing akeh kaya ngono ku mau menjadikan dia itu merasa hina di depan Allah. Akhirnya dheweke iku merasa rendah diri, tadarruk DP ning ngene Gusti Allah. Ya Allah, kula eleke kaya ngeten. Luwih elek timbang wong elek. Umpama kula tobat napa tasih jenengan tampi Gusti. Kula ndonga napa tasih jenengan kabulna. Lek tasih jenengan kabulna Gusti, kula tak nyuwun, kula kula jenengan pateni husnul khotimah. Demari ngono langsung mati. Berarti dongane mandi ta? Padahal iku dosane ra karo-karuan akeh. Tapi uteke awake dhewe wong syariat itu kadang-kadang kesyariaten. Wong eleke kaya ngono kelakuane ndonga apa ya mandi. Wis njaluk donga ya ning kiai, ning wong sing alim-alim, sing ora tau maksiat, ora tau ning bar, ora tau ngombe, ora tau judi, ora tau gasap, mesti mandi. Oh, keliru, ngono kuwi jelas keliru. Delok ning hikam lek gak percaya iku keliru. Dawe Imam Ibnu Athaillah Sakandari, apa maksiatun aurasadullah khairun. Kemaksiatan, dosa yang membawamu merasa dalam keadaan hina dina, itu lebih baik daripada ibadah yang aurasat at-takabura. Daripada kamu ibadah ning merasa mulya. Aku lho ahli ibadah, ra ono sak tambah beras kaya aku. Leh maca Quran yo apik. Oleh iktikaf yo sregep. Qobliyah ba'diyah jangkep, liyane gak ono blas sing kaya aku anjene. Iku jenenge ibadah sing dadekno awakmu sombong, ngrasa luwih apik tinimbang sing iku elek. Jek luwih apik dosa, ning dosamu iku nggawa awakmu menuju merasa hina di depan Allah. Aja salah paham lho, lek ngono dosa luwih apik pak timbang ibadah. Tutuki pisan sampean kok. Artine aja ngukumi Gusti Allah kaya sing mbok pikirno, aja. Gusti Allah ngabulno donga iku dongane sapa ae terserah Allah kok. Ora ngabulno dongamu sing ahli ibadah ya terserah Allah. Ora kok dongamu kabul mergo awakmu apik ya gak. Mergo apa lek Gusti Allah ngabulno dongamu kok krana awakmu apik, berarti Allah iku berbuat karena ada ba'is. Kemarin ndak boleh. Allah ndak boleh punya ba'is. Gharat itu ndak punya. Wis mulai angel iki. Iki meh notok meh katam. Lek katam dadi ahli makrifat awakmu. Iku Gusti Allah ngono, Gusti Allah. Dadi ngabulno dongane wong elek ya karepe Allah, ora ngabulno dongane wong sing ahli ibadah ya karepe. Umpama dongane wong ahli ibadah dikabulno, duduk mergo apikmu, duduk mergo ibadahmu. Ora dikabulno dongane wong sing elek-elek ahli maksiat, duduk krana akeh dosa. Tapi itu memang ikhtiyarun minallah. Pilihane Allah. Utawa ana wong loro dhek loro berat, misale wis covid. Misale covid. Semari ngono dheweke ndonga, ya Allah jenengan paringi waras Gusti, jenengan paringi waras. Lek jenengan sing marasno wis ora atik kakean dalan.
Oleh dhek ndonga ngono oleh. Tapi aja mbok salahno. Terus utawa awakmu nyalahno wong liya. Lek enek wong ngono kuwi mbarno, iku ahwalul batinahnya itu sedang apa? Sedang pasrah tawakal ning gone Gusti Allah. Ngono percuma to Pak ndonga bendina pira gelem mlebu rumah sakit. Kapan warase? Lek awakmu muni ngono ku lho, ketoke kan bener, ketoke lho. Jajal ditelisik nganggo kacamata tauhid. Lek ngono berarti Allah ndadekno sehat butuh leren ning rumah sakit dhisik. Iya. Lek leren ning rumah sakit dhisik berarti Allah sedang membutuhkan wasithah. Lek Allah sedang butuh wasithah berarti Allah membutuhkan selain dirinya sendiri. Lek Allah membutuhkan selain dirinya sendiri berarti Allah tidak qiyamuhu binaf. Iling-ilingan niku sampai mati. Wah, akeh tak contohno kabeh iki ben awakmu paham. Wong nandur sawah sak hektar. Parine jenise padha mbek tanggane. Tanggane nandur IR, sitoke nandur sadani, sitoke nandur beras apa iku? 64. Awakmu ya padha, bibite tukune ya tokone padha. Oleh nggarap ya padha. Sitok panen. Oh, akeh jan sampai elek panen kak mari-mari. Awakmu dadakno panen tapi mung sedidik. Tanggamu maneh sebelah maneh blas gak panen. Padahal ya umpama sampean delok umpama prosesnya gak padha. Umpama prosesnya gak padha lho, sitoke sing panen gak mari-mari saking akeh mau dipupuk bendina. Misale nggonmu mbok pupuk saulan pisan, nggone tanggamu blas gak dipupuk. Iku umume wong awam muni ngene. Ancen pantes wong kono dipupuk bendina. Umpama panen akeh ya pantes. Nggonku ku buktine tak pupuk saulan pisan ya paneno ya ora patek sepira akeh. Tanggaku luwih nemen gak dipupuk blas ya ora panen blas. Lho iku koyok-koyok bener tapi keliru. Apa Gusti Allah ndadekno panen akeh ku mau butuh pupuk, lantaran pupuk? Tentu tidak. Lah sing dipupuk iki Pak buktine saulan pisan kok panene ora patek akeh. Iku berarti keyakinanmu mengatakan bahwa Allah menciptakan panen iki akeh dan tidak akeh tergantung dipupuk atau gak dipupuk. Nyatane pancene sing gak dipupuk ora panen blas. Oh, iku Allah berarti ajizun. Krana apa? Liha apa? Liftiqarihi ila pupuk. Liftiqarihi ila pupuk. Nah, ini tidak benar, sama sekali tidak benar. Lek wis ngono piye? Lek wis ngono awake dhewe kudu yakin, hakul yakin, ainul yakin. Ora ana makhluk siji-siji ning donya iki sing mampu menciptakan pengaruh. Yang mampu menciptakan pengaruh hanyalah Allah. Dan Allah dalam menciptakan pengaruh tidak butuh lantaran. Oleh karena itu, jangan kemudian kamu berkecil hati. Allah sing dadekno sugih Allah, melarat ya Allah, pinter Allah apa Allah. Gusti Allah ora butuh lantaran apapun. Nah, lek ngono wis ora usah nyambut gawe, Pak. Kliru maneh. Sapa sing kandha ora usah nyambut gawe? Lek ngono ya ora usah ndonga pisan, Pak. Lah tambah nemen klirumu. Kok keri-keri yo termasuk sinau kan males ya. Lek pinter ya pinter dhewe lho, Pak. Awake dhewe sinau krana diperintah. Nendi Gusti Allah perintah? Apa? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam iku alima ya'lamu. Fahuwa alimun dzaka ma'lumun. I'lam. Belajar.
Nyambut gawe wajib krana diperintah Allah, ora kok krana golek rejeki sangka Gusti Allah ora. Tapi nyambut gawene awake dhewe krana diperintah Gusti Allah. Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Kowe padha nyambut gawe ya. Gusti Allah ngongkon nyambut gawe. Ora kok Gusti Allah ora janji sapa nyambut gawe mesti sugih. Gak. Gusti Allah mung perintah nyambut gawe ya. Lah ndonga ya diperintah. Nendi Gusti Allah perintah, ud'uni astajib lakum. Kowe ndonga. Walek padha ndonga tak kabulno. Dadi duduk dongamu sing mandi, pancen kabule wis dicatet dhisik kok. Dicatet dhisik. Rahman duwe omah tahun 2050. Umpamane ra ndongakno kok suwe men. Delalah ket saiki iku digerakno Allah, lesane iku digerakno mbek Gusti Allah. Ya Allah, jenengan paringi griya kula Gusti, jenengan paringi griya. Tapi ketentuan tahun 2050 duwe omah, iku wis ket biyen ana. Terus dongamu iku apa pengaruhe? Gak ana. Umurmu kelak wis dicatet toh. Umur pira mati kok. 60 tahun 63. Aku arep-arep ora usah dawa-dawa, susah urip dawa-dawa ku susah. Delok ae. Wis 60 luwih titik ngene lah aja suwe-suwe. Wis barno. Kesel urip nang donya iki kesel. Turu terus ya kesel. Mangan terus ya kesel. Goleke luwih kesel. Gak usah suwe-suwe. Iku awake dhewe ngomong, ya Allah jenengan paringi umur sing panjang. Umur sing panjang. Umur sing panjang wis dicatet. Catet nek kono, umurmu 67. Kowe arep njaluk umur 607 ta. Dengan doa panjang ndak iso. Ditetep kaya ngono kuwi mau. Wis notok iku notok. Duk. Dadi apa wae sing dilakoni iku mbuh ndonga, mbuh nyambut gawe, mbuh apa? Belajar kabeh diniati nindakno perintahe Allah, duduk krana kepengin dikabulno dongane, duduk krana kepengin pinter lewat belajar, ora nyambut gawe iku gak krana kepengin sugih. Ngono. Wa wujudu wa ba'da batilun lima araf taqablu. Wa wujudu istighnaihi la syaka. La syaka kang se. La syaka wis samono dhisik. Iki keterangane dawa-dawa. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim afati minal fitani rabbi fanfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani rabbi fanfa'na wahdinal husna bi hurmatihim nafi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi
wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.